Bu, ndolek ngono wong iki diarani apik ki mergo akhlake. Sampeyan duwe murid, sampeyan iki mulang. Murid sampeyan iki akeh. Sampeyan sing ngarani sampeyan murid sampeyan sing apik lak duduk pintere. Nggih. Sing sampeyan ngarani murid apik ki lak murid sing akhlake apik. Sampeyan duwe murid pinter anake wong sugih. Tapi lek diwulang rame nganyel nih. Sampeyan yo ngarani murid elek kuwi. Sampeyan luwih seneng di murid bodoh tapi akhlaknya apik tinimbang pinter tapi akhlaknya elek. Akhlak iki tenan, Pak. Kalau ning Indonesia iki nek pelajaran jenenge PMP. Pendidikan Moral Panca. Saiki wis ra patek dingge niku, Pak. Padahal niku sae pendidikan moral Pancasila. Mergo Pancasila ki mulai sila pertama sampai kelima itu asline nilai agama niku. Ketuhanan yang Maha Esa ya qul huwallahu ahad. Lho nggih. Kemanusiaan yang adil sampai sing kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Mula winginane iki enek bong-bongan dinginane iki jane muarane lah akhlak toh. Mergo pejabat ini gak patah iso menginterpretasikan sila kelima kuwi lho. Pejabat iki lek kenal PMP, duwe moral. Lah moral kuwi sing kelima keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indo. Lho kok enek lho pejabat gak adil to. Wong cilik golek bakul cilok sedina golek 30.000 kangelan. Lah kok kono sedina diundakne 3 juta to, Pak. Iki lho moral iki lho ning ndi, keadilan sosial iki lho ning ndi? Nggih napa nggih? Awake dhewe iki jengkel winginane iki mergo ya keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia iki ora mlaku. Ning ndi nek operasi orang nggawa SIM ditilang. Tapi golek SIM iki lho angele kaya nyekel ula kejegur uli, Pak. Nggih nggih nggih. Lho kok jenenge rakyat lho dinyel-nyel jenenge ujian golek SIM iki lho. Dialan iki menggok-menggok sing dalet kuwi ning badal ra enek. Lho angel iki ning badal ra enek. Wong kadang tak bayangne cara dalan kuwi enek. Wong badal ora kira ditumpaki, dituntun. Dituntun kan ya gak masalah toh. Lho tapi lek sampean ujian kok tuntun, gak oleh. Padahal ning alam nyata dituntun oleh. Loh, saiki lho umpama sampean Pak liwat dalan wangel. Lha terus engko umpama gak iso sampean kan yo dituntun toh. Tapi lek ning kono ujian gak oleh dituntun. Padahal ning alam praktek boleh dituntun. Lah ya lucu tuh kadang iki. Lho sampean golek SIM ngono kaya kesehatan barang ngono kaya bedil kok. Nggih napa nggih? Pokoknya Masya Allah. Wis golek SIM angel, ora kan duwe SIM ditilang ki wayahe disidang ning pengadilan, mbasa ditilangi disogok 100.000 beres. Lha iki jenenge wong salah ditindak karo salah iki ning Indonesia iki. Sing salah ora nggawa SIM disalahne terus ditindak karo perbuatan salah. Lha terus sing nindak karo salah lho sing hukum sapa? Kita lagi Pak yang jadi korban ketidakadilan. Mesti lek sampean melanggar peraturan Pak, yo ditilang, yo sidang nang pengadilan, enteke pira? Yo bayar. Wis golek SIM angel, akhirnya lewat makelan malah tak nyuta. Iya apa ya? Yo ngene iki negarane awake dhewe iki. Mergo ora praktekne PM. Lho saiki tuku tanah niku lho regane 100 juta. Kuwi golek apa ki jenenge? Sertifikat iso entek 20 juta. Gek padahal untuk kertas telu mekan, maca kertas tok regane 8 juta. Kok ya pegawene jenenge BPN ya wis digaji negara. Masya Allah. Ora kon melu BPJS dioprak-oprak. Mbok melu BPJS ning rumah sakit mek 3 dina. Mari gak mari dikongkonmu.
Golek operasi ki ya antri, tapi lek sing umum langsung ya ngono kuwi Indonesia. Mula winginane nek bong-bongan kuwi ya akeh wong-wong sing melu marem ya. Heeh ta. Apa meneh teke sing mari joget kae. Ndong nggih. Wis pancen negara ki wis masyaallah. Mergo nyapa? Moral. Yo. Moral. Oprak-oprak kon bayar pajak boso bayar dikorupsi ya jan insyaallah wis remuk awake dhewe iki remuk pokoke mula terus denane nek sing genten ngremuk ya walaupun itu ya juga tidak boleh aja ngebong gedung DPR ngebong paling sing dandani ya sampeyan neh ya duit pajak ora ya kok ngene sampeyan kuwi kok. Mula akhlak itu di atas segala-galanya Pak. Manusa ki diarani apik iki ora mergo kualitas ibadah tapi mergo akhlake. Mula banyak hikayah-hikayah yang menceritakan banyak orang ahli ibadah akhirnya terpuruk. Mergo nyapa? Ora dibarengi karo akhlak. Enek wong wedok zaman Rasulullah Bu. Nek ibadah iki Masya Allah. Semua sahabat itu kagum. Bahkan garwani jeung Nabi Sayyidah Aisyah ya kagum sehingga mereka punya persangkaan punya husnudzon hiya min ahlil jannah wong kaya ngono kuwi lho pantes mlebu swarga mergo ngibadah iki Masya Allah akhirnya diceritakne Kanjeng Nabi pirsa wong nika lho ahli ibadah heeh nyapa kok sami husnudzon berprasangka baik kok piyambake terus benjing mlebu swarga. Jeng Nabi mendel sekedap langsung dawuh lah. Wong sing ahli ibadah kita ora lek mlebu swarga. Bal hiya finnar, so wong kae dincep ning neraka. Lho, ahli ibadah lho Jeng Nabi. Wo awakmu gak ero. Wong kae ahli ibadah, tapi karo omah sandinge gak akor. Wis to ben dina ibadah tapi satru. Tek ngamalmu. Mergo wong satru ki akhlake enek sing batin dan iki ta tiyange aja satru wong satru ki akhlake elek lek akhlake elek ibadahe katut ini buktinya di zaman Rasulullah Bu wong ki lek satru genten di satru Allah niki lho Pak resikone wong satru kadang munggih wong awam awake dhewe kaya biasa. Jeung Nabi ngancam ayyumal muslimaini mata wa huma mutahajirani la yastami'ani fil jannah. Dindiane manusa dindiane wong badal. Satru kok sitok wis mati dhisik urung akor karo-karone gak bakal ketemu nang swarga. Karo-karone selalu ketemu nang neraka. Aja mbok anggap sepele yu satru ki. Mergo satru kita ternyata menghancurkan ibadah. Wes, iki engko ndang ngakor. Mula sampeyan iki aja sampe wong badal ora melu yasinan. Mergo lek sampeyan melu yasinan, krana dosa sing paling akeh karo tangga. Wong satru ki karo tangga. Sampeyan kok lek satru, lek melu yasinan, umpamane yasinane dina Jumat, sampeyan kan pendak Jumat ketemu karo tanggane. Kanjeng Nabi dawuh dindi nek wong wedok loro ketemu kok salaman maka dosa keduanya dimaafkan sebelum mereka berpisah. Lho sampean iku lek melu yasinan kok dene nek satru engko jemuah iku lho sampean iso wawuh melu yasinan sampean jemuah melu yasinan petuk karo tanggane dosane entek mari ngono setu ngrasani neh sampai kemis dosa jemuah entek nggak ya aja to dong jadi yasinan tuh media untuk ngakorne iki salah satunya jenenge melu yasinan jamaah berjamaah terus salaman ya media ngakorne niku satru ge oleh apa lho wong satru ki ra dalan yo nggih ta arep ngidul karo wong kidul satru arep ngalor karo wong lor satru selandi dalan sampeyan arep ngetan karo wong ngetan ya ge wong satru ki atine elek
Iya lek petuk karo sing disatrune ning toko kok petuk langsung batin elek. Petuk wedhus. Lha tenan. Wis aja satru. Yo wong satru ki akhlake Ada seorang sahabat namanya Alqamah. Lek sing tau mondok terus dijekne kitab jenenge Duratun Nasihin mesti terus cerita niku. Namanya Alqamah niku ajeng sedo dituntun kon ngonekne la ilaha illallah mboten saged. Lho niki sahabat lho Pak mboten gemen-gemen. Garwane nuntun bolak-balik mboten saged muni. Akhire garwane utusan sampean tindak jeneng Nabi ya. Jeneng Nabi diaturi kon tindak rene ben dituntun jeneng Nabi. Akhirnya utusan jeneng Nabi murid jenengan kekasih panjenengan orang yang selalu bersama panjenengan. Hari ini badhe sedo dituntun ngene kalimat tauhid mboten saged jenengan katuran tindak mriku jenengan sing nuntun jeneng Nabi. Apa kata Rasulullah? Bilal dalem jeneng Nabi, awakmu sing ana tuntunan. Akhirnya dituntun kalau sahabat Bilal mboten saged muni kalimat la ilaha illallah. Balik piye Bilal mboten saged? Rono neh takon ana sing wedok Alqamah duwe ibu apa ora? Lek duwe golek ana ibuke aku pengen ketemu karo ibuke. Kon mara ibuke nang nggon aku. Mbak, Alqamah kagungan ibu, kagungan daleme pundi mriko? Goleki panggih. Bu, jenengan ibu Alqamah nggih. Hari ini ditimbali Kanjeng Nabi jenengan. Seneng krana sing nimbali Kanjeng Nabi. Wonten dawuh jeneng Nabi, Bu, kula tak tanglet. Alqamah niku putrane jenengan nggih jeneng Nabi. Jenengan kedah jujur kula Rasulullah. Nalikane Alqamah urip kali jenengan napa nate Alqamah niku duwe akhlak mboten sae. Napa nate Alqamah gelakne panjenengan sebagai seorang ibu. Langsung ibuke nangis. Nggih jeneng Nabi. Nate kula timbali mboten purun mara jeneng Nabi. Kurang piye kula dadi ibu sawah cengkal 300 teng badal ya wis tak wehne. Jaluk omah nggih kula gawekne. Dereng dangu nyuwun Kijang Innova yo tak tukokne. Kula timbali jeneng Nabi. Kula kan benakne genteng bocor. Lho kok mboten purun mara jeneng Nabi. Sakitnya tuh di sini kan jeneng Nabi. Enak sing batin mosok kitabe ngono kuwi ya ora. Mungkin menakne cerita ben sajake jenengan iki terbawa karo cerita niku. Penceramah iku kudu ngono kuwi. Tapi intinya anak gak duwe akhlak karo ibuke. Akhirnya Nabi dawuh, jenengan ngapura, Bu, jenengan ngapura. Alqamah badhe sedo kegandolan akhlak mboten sae kali panjenengan mboten saged ngonekne kalimat tauhid. Mboten jeneng Nabi, mboten. Anak kok akhlake rapi karo wong tua. Dirayu mboten purun ngapura jeneng Nabi dawuh bat dalem. Ayo padha nglumpukne kayu. Mbasa kayu wis klumpuk, tanglet ibuke. Damel napa jeneng Nabi? Tak gebong anakmu. Aku gak kepengen muridku kekasihku orang yang selalu bersamaku ning akhirat disiksa karo Allah, dibong karo Allah. Mumpung durung dibong tak bonge nang donya. Siapa ibu yang rela melihat anaknya dibakar? Empun jenengan bong Kanjeng Nabi, lho lara oleh dibong ngapuranen. Akhire ibuke dawuh, "Nggih Kanjeng Nabi, dosane Alqamah kula ngapura." Bilal tuntunan Alqamah. Bilal mlayu teng daleme Alqamah, cek teko emperan Alqamah jerit la ilaha illallah. Akhirnya sedo dalam keadaan husnal khatimah. Tapi muridnya Kanjeng Nabi kepleset padahal muridnya Kanjeng Nabi Pak. Padahal sahabat. Merganya apa? Gak duwe akhlak karo ibuke, tahu ditimbali gak moro ibuke terus gel. Mergo sering tak atur ning dhuwur bumi iki lek sampean jujur tenan, wong sing paling ampuh ki wong tuane dhewe-dhewe. Saking ampuh jenengan jadi wong tuwek, Bu. Kanjeng Nabi sampai dawuh ridallah fi ridal walidain wa suqtullah fi suqtil walidain. Ridhone Allah dideleh nang ridhone wong tuwa, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Duh, jenengan dadi anak hebat to kaya apa lek wong tuwa gak lila sing dijagat Allah melu gak lila kok. Sampeyan dadi wong pinter, Bu, gelare tumpuk-tumpuk, profesor, doktor, insinyur.
MSc komplit sak WC ini pisan. SHMH komplit sak BH ini pisan. Enek uang digelar tumpuk-tumpuk tapi wong tuane gak lilo, Allah melu mboten. Mending gak digelar yo mek duwe gelaran karpet. Tapi wong tua lilo, Allah melu lilo. Jenengan dadi wong ahli sedekah donya entek nggih bangun masjid TPQ Madrasah Diniyah. Sampeyan ahli sedekah santunan anak yatim janda miskin, ahli sedekah tapi wong tuwek gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending lu kok ni cenil bapak ibu entek 2.500 bapak ibu lilo, Allah melu. Wes sing di wong tuwek dijaga akhlake tenan. Sampeyan dadi wong duwe jabatan tinggi, dadi lurah, camat, bupati, gubernur. Sampeyan nek perlu ganteni Pak Prabowo dadi presiden, tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten lilo. Mending jadi tukang golek rosokan tapi wong tua lilo, Allah melu lu tenan. Sampeyan jadi wong ahli ibadah, wes sholat jamaah deres Quran istiqomah, bathuke ngecap ireng susun 28 tapi wong tua gak lilo, Allah melu mboten. Mending mijeti bapak ibu suwene 5 menit bapak ibu lilo, Allah melu lilo. Napa yang terbukti nih? Alqomah kuwi mau lho. Ahli ibadah meh kepleset. Mergo tau gelakne ibu Bu. Dijogo akhlake karo wong tuane, terutama iki sing cek nom-nom iki. Sing arep rabi, tulung ibuke dijaluki pertimbangan tenan. Lek wong tua lilo sampean melangkah, lek wong tuwek gak lilo aja melangkah. Rabi ki lek wong tuwek gak lilo, Allah melu gak lilo kok. Aja golek gantenge tapi golek lilane Allah, lilane wong tuwek. Anu lho Bu, kula niki kadung duwemen karo Solikin lho Bu. Ibu emoh karo bapak emoh. Karepe bapak karo ibu sampean kudu rabi karo Solekan. Lho iki lek anak sing bijak milih Solekan, senajan karo Solikin demen. Mergo golek ridane wong tu. Tapi anu lho Pak, Solekan iki gak patek ganteng lho marakne. Eleh. Ganteng karo ora ki masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan padha. Wih sing sik nom-nom iki tenan, Nduk, golek lilane wong tuwek tenan. Nek perkara ganteng kok belani, lek ganteng mek 3 wulan kok. Bar kuwi wis ketok asline kok. Ora yo ngono to yo. Cek manten nyar nek nyeluk diajeng sayangku, cek anyar. Boso wis entuk 4 sasi sing wedok rambute brintik lek nyeluk ganti, "Tik, brintik." Lho nggih. Cik manten anyar jam 12 jam 11 bengi sing wedok dijawili, "Dik, gak kudu ngek." Ndang to ngek tak terne ora kudu ngising lho kon ngising. Lah ngetokne setia. Mboten Mas, jam 12 jawili neh, "Dik, gak kudu ngek." Ndang to ngek tak terne ora kudu ngising kok kon ngising. Ora kudu pipis kok kon pipis. Kuwi mergo cik anyar, jajal sing seragam ngene iki. Ya kudu ngising ya terno ya keremen iki lho. Lah iki piye ya ada ono kreseke goan sesuk. Tenan. Nduk ki sing cik nom-nom, Nduk, sok lek rabi anu nggih golek lilane bapak ibu nggih. Nek iso sampean iki dadi bocah ngene, kula nderek ya. Pokok ayah karo ibu lilo kula melangkah. Lah ibu mboten lila kula yen mboten melangkah. Lho Kanjeng Nabi ki wis gak ndek wong tuwa, ajeng rabi niku lho saking apike akhlake. Wis dilamar kali Khadijah. Apa jawab Rasulullah? "Sik, aku tak matur pamanku. Lek pamanku lila aku mlaku, lek pamanku gak lila aku ndak mlaku." Kanjeng Nabi wis gak ndek wong tuwa lho pamane, Pak. Cek digondeli kok. Lha iki jenenge akhlak. Mula ki sing rawuh rene tenan, akhlake sing apik karo wong tuwa. Sampeyan ngene lho yu.
sampean iki lek duwe ati sabar, kumpul wong tuwa. Mergo lek sampean sabar kumpul wong tuwa jenengan seneng terus. Mergo sampean sabar. Lek sampean wong tuwa seneng, Allah melu seneng, urip sampean barokah. Tapi lek awakmu gak sabar iku, kowe dadi anak gampang nesuan, aja kumpul wong tuwa. Kowe engko gemberah ora barbar. Nggih. Awakmu aja kumpul, awakmu kaku kok. Sampeyan golek kontrakan ae. 3 kilo koma, engko lek kangen moro kuwi malah rukun. Mergo kumpul wong tuwa iku kudu sabar. Kumpul wong tuwa iki tenan yo, entek piro gak gampang diceritakne karo wong tuwa. Sing kumpul iki lho. Sing omahe adoh iki sak wulan pisan moro dipamerne. Lho anak iki lho sing sitoke omahe ning Kediri kota ngono. Lek moro sak wulan pisan, halah nek nggawa cilok ngono lho. Ngono iki wong sak badal. Kowe golek anak kaya anakku. Kuwi lho sing Kediri. Pendarene mesti nggawa cilok. Mbah, sing bendina nukane soto, rawon, rujak iki belat ora tau diceritakne. Ah, sing gandeng jeleput ora tau critakne. Lah mula pancen kumpul wong tuwek kudu padahal sing omahe kota iki lek rene sak wulan pisan nggawa cilok lho mulih yo ngrontoki kambil. Kambil gawa, tewel gawa, gedang tah gawa, pete gawa. Ngono ki wong tuane wis mamerne sing ning Kediri, sing ning badal jeleput belas ora tau diceritani. Iki nek sing batin dan iku tak mbok kula sanding kula kuwi. Lha iya, pancen kudu sabar, sampeyan ora sabar aja kumpul. Mula kathah wong arani wong tuwek iki lek wis sepuh kan kaya Quran rusak, Pak. Diwaca ora kenek tapi didek malati. Lho tenan. Iki sing nom-nom batin wih kenek kowe mbok, kenek. Aja muni ngono. Ora tenan. Nomor 2 carane bekti wong tuwek kuwi aja gampang gelakne. Omong sak omong dihati-hati, wong tuwek gelo, Allah melu. Nomor 2 aja pelit. Sampeyan karo wong tuwek aja hitung-hitung. Sampeyan lek karo wong tuwek hitung-hitung, Allah genten hitung. Lho. Sampeyan lek pengen sugih, lomano karo wong tuwek dhewe-dhewe. Lek sampeyan gak hitung-hitung, Allah genten gak hitung-hitung. Tenan. Sampeyan rezeki lek pengen disokne, lomano karo wong tuane dhewe-dhewe. No kadang dadi anak wis pelite masalah karo wong tuane. Jenenge omahe iki lho sanding wong tuane. Malah benisuki ora tau masak, malah sarapan gini mboke. Mulih nggo sego sak piring jangan sak mangkok dikene sing lanang. Peh kere ngene iki model ngene. Mula sampean tenan sing loman iki engko bar pengajian sesuk mboke diparani, Mbok. Diomongi. Mbok, mulai sesuk sak teruse listrik ora usah sampean sing bayar, aku anakmu sing bayar. Mbok, sak wulan tek pira to sampean karo bapak iki jane berase 20 kilo ton. Ya wis, mulai sesuk ton sing nukokne beras 20 kilo. Sak teruse. Gagah awakmu. Lah ton langsung ini kae. Lha tenan. Mbok, sampean melu warisan 3. Engko kabeh sing bayari aku lek mbethok PN. Ora malah melu warisan wayah pasok njaluk mboke. Kualik mboke kon melu warisan sampean sing masoki. Engko lek mbethok wehno wong tuane. Lha. Ramadan diparani mboke, mbok rasa mikir sahur, rasa mikir buka. Apa jare anakmu iki? Oh, anak kok iki meja 3 setel digawe lebaran, aku sing nyukupi. Ora usah mikir jajan. Klambine sampean tak cukupi 3 setel. Pak, 3 setel. Nyo iki 10 juta kangge persiapan lebaran. Wer. Aku urung tahu kok. 10 juta urung tahu. Sering tak cerita nih teng Blitar itu ada seorang perempuan.
alumni pesantren wis gak di wong tuwa, duwene mek mara tuwa. Ingat ae. Lah mara tuwane niku karo omahe dheke sekitar 300 sampai 500 meter. Lah kok karo si mantune wedok niku wau mara tuwa niki dikontrakne etek. Bakul sayur ini apa beringarane? Etek. Tek dalem, Mbak. Sampeyan mulai sakniki gini mara tuwa kula niku. Sampeyan wae apa sing dijaluk, omong ngono ku sing bayari kula. Eteke mara tenan, Mbah, jenengan kali Mbak niku kan mundhut saksir jenengan. Mengke mbake sing bayari. Niku pendak dino Sabtu totalan, itu sekitar tahun 2013, Pak. Pendak Sabtu totalan. Kadang tek 75, kadang tek 100, paling banter ki tek 100 selawi. Mek gara-gara ngontrakne etek Allah lek ngijoli, Masya Allah. Rezeki kayak disok nih karo Allah. Sur bakulan teng pasar Blitar saking larise sampai bokonge ra ketok. Omahe iki gedhek yo tahun 2013 karo Allah dikersakne iso tuku pickup. Mari iso tuku pickup dikersakne karo Allah iso tuku panter. Mari iso tuku panter-pantere didol omahe digedhekne. Omahe dadi leren Allah saya rezeki iso duwiti tegalan burine omahe. Mari iso duwiti tegalan leren dereng Allah ngesoki rezeki iso tuku kijang Innova. Mari tuku kijang Innova leren mboten sekitar tahun 2014. Lah kok pamer Pak Lukman, alhamdulillah kula pun saged daftar kaji sekalian. Iki lho, mergo karo wong tuwa elo. Wes iki engko dipraktekne. Bar pengajian aja mulih sik. Golek toko buka, tuku kacang atom karo roti sisir, terus paranono wong tuamu dok sapa kuwi? Aku mbok. Sapa? Tun. Nyapa Tun? Ki mbok enek kacang atom karo roti sisir. Lho kok dengaran Tun ngeteri mboke tas diomongi Pak Lukman mbok. Bu sing loman nggih. Mergo lek sampean gak hitung-hitung Allah genten ora hitung. Wes, sampean godhel tenan iki akhlak nih penting. Iblis niku Pak. Dulu namine Azazil. Dadi teng swarga niku sing penghunine niku kabeh malaikat. Lah ketuane malaikat teng swarga niku namine Azazil. Azazil satu hari gampangnya cerita ditimbali kali Allah niku wonten tertulis wonten kitab Sirajut Talibin kados wonten. Azazil dalem Gusti rene enten apa Gusti? Umumno anak buahmu kon nglumpuk. Aku arep ngowahi pengumuman ning anak buahmu. Akhirnya ketuane malaikat ngumumne ya ma'asyiral malaikah ijtami'u amama rabbikum. Malaikat kumpul. Gusti Allah arep ngenekne pengumuman. Akhirnya malaikat niku kabeh nglumpuk. Lajeng Allah matur Azazil wis nglumpuk sampun Gusti. Lajeng teng Quran niku Allah dawuh wa idz qulna lil malaikati isjudu li adama fasajadu. Malaikat sak langit ayo hormato aku gawe makhluk sing jenenge Adam. Ayo usjudu. Tafsirane ai akrimu. Ayo padha hormato. Kau wabeh malaikat sak langit hormat Pak, hormat kabeh. Lho kok illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin. Lah kok sayyidul malaikah Azazil niku lho. Lah kok malah ora hormat to? Ditegur karo Allah, "Hei Azazil," cara bahasane, "Ma manaka ala tasjuda id amartuk" ning teng Quran. Nyapa kira gelem hormat? Apa sing marakne gak hormat ning Adam? Mboten Gusti. Ana khairum minhu. Lah mulai kula niki luwih apik tinimbang Adam. Khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Jenengan dadosne kula, nasab kula saking geni, nasabe Adam saking lemah. Nasab geni karo lemah niku sasik sayan geni munggo Adam. Lho, aja ndelok munggo iblis, aja ndelok Adam, ndelok aku sing ngongkon. Nah tapi lek sing ngongkon jenengan nek hormat Adam ya mboten lah.
Wong kula niki lho wong lawas ning swarga, Adam iki wong anyar. Kok enek lho wong lawas kon hormat wong anyar, menyuk men. Akhirnya Allah marah. Ya wis lek ngono kowe ora manut aku, ukhruj minha fa innaka rajim. Wis metu saka swarga, sampai kapanpun tak laknati. Iblis niku ditok nika swarga niki mek sitok salahe, Pak. Rumangsa luweh apik tinimbang Nabi A. Padahal makhluk Allah sing ahli ibadah niku mboten enten sing ngalahne Azazil niku. Sing ngalahne iblis niku. Sehingga ulama dawuh wa kana iblisu min aktsaril malaika ilman wa amalan. Makhluk Allah sing paling pinter, sing paling sregep ibadah niku jenenge iblis. Iblis ku pinter, Pak. Lah piye wong bedino ketemu Allah kok? Iblis ku yo ahli ibadah. Wa kana iblisu yasjudullaha arba'ina alfasana. Iblis ku ibadah teng Allah suwine 40.000 tahun, sedetik pun tidak pernah bermaksiat. Wis 40.000 tahun, Pak. Enek ning badal wong 40.000 tahun ibadah gak maksiat. 4 tahun nih. Gak enek. 4 wulan. Gak maksiat blas. 40 dino. Ya Allah gak enek. 4 dino gak maksiat blas. Ya Allah gak enek. 4 jam jagongan gak ngrasani. Lho iblis niku 40.000 tahun, Pak, coba tidak merenung. Hancur ibadahnya, Pak. Meknya apa? Rumangsa luwih apik tinimbang Nabi Adam, muncul kesombongan, Pak. Ya Allah. Kok hari ini kita menyaksikan banyak orang yang merasa dirinya punya nasab istimewa sehingga menganggap orang lain itu di bawahnya. Na'udzubillah, Pak. Sak piro ibadahku? Di dalam tubuh saya mengalir darah ken arok, ken dedes, ken umang, darahmu kentol. Menganggap darah orang lain hina, mereka merasa punya darah mulia. Rasulullah itu dipuji bukan karena nasabnya, Rasulullah itu dipuji bukan karena kualitas ibadahnya, Rasulullah itu dipuji dalam Al-Quran karena akhlaknya. Wa innaka la'ala khuluqin azim. Sak temene sliramu Muhammad, akhlakmu ning dhuwure akhlak-akhlak sing agung. Ora sanggumun karo kesing delok akhlake. Lek wis roh wong gawe serban sak gunung kelut nepah. Bingung lek arep nyangoni. Guru-guru sing ngulang AIU babimu kuwi lho sampean wong tenan kuwi. Guru-guru TPQ itu loh orang-orang yang berjuang, Pak. Masya Allah. Bu, akhlaknya dijogo nggih. Terus ngibadah awake dhewe kuwi sak pira? Wong 40.000 taune hancur kok. Mergo rumangsa luwih apik tinimbang wong. Sampeyan tak belajari lek metu ka omah kok petuk wong tuwek, ati jenengan kudu muni ngene, aku karo wong kuwi jek apikan wong kuwi. Mergo wong kuwi umure wis akeh, berarti ngibadahi ya wis akeh. Mula aku karo wong kuwi jek apikan wong kuwi, kudu ngono. Lek petuk cah cilik, sampean kudu muni ngene, aku karo cah cilik jek apikan cah cilik, mergo uripe durung suwi, dosane ya durung aku sing uripe suwi dosane luwih akeh. Ngono lho, Pak, iki jenenge tata krama, iki jenenge adab. Ngono lho. Nek petuk wong tuwek, awakmu ki rumangsa elek, mergo umure akeh kono ngibadahi ya akeh. Lek petuk cah cilik, sampeyan kudu rumangsa lek cah cilik luwih apik timbang aku, mergo cah cilik umure jek titik, dosane ya nah apa ya? Nah apa ya? Ngono lho. Yo. Lek petuk wong ora seragam, sampean kudu ngene, wong sing ora seragam karo sing seragam, apikan sing ora seragam. Lah nyapa yu? Mergo seragamku durung lunas. Lah kae wis lu. Lho tenang. Wis lek ngono Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak. Karena akhlak itu di atas segala-galanya. Mula Islam iso berkembang ning tanah Jawa ki mergo sing duwe sing ngembang niki wong duwe akhlak, Pak.
Dulu pemeluk mayoritas agama teng tanah Jawa itu Hindu, hari ini mayoritas Islam. Lah nyapa sing nggawa Islam ku mbiyen duwe akhlak. Sampeyan semerep Sunan Kudus, ya Allah, saking akhlake saene wong Kudus iki diomongi, wong Kudus kowe iki lek kurban aja mbeleh sapi. Lha enten apa Mbah Sunan Kudus kowe lek mbeleh sapi, ada umat lain yang tersinggung perasaane karena mereka menganggap sapi itu setengah dewa, ya kuwi wong Hindu. Golek kowe korban mbeleh sapi wong Hindu muni yo pangeranku dibeleh. Lho sampean ning Indonesia nabrak sapi gak bermasalah, Pak. Sampean ning India nabrak sapi bermasalah. Karena orang India menganggap sapi itu setengah dewa. Loh betapa agungnya akhlake Mbah Sunan Kudus. Sampai wong Hindu ki dijogo perasaane, Pak. Sampai hari ini ceritane wong Hindu ki lek mbeleh korban kebo, Pak, mboten sapi. Masya Allah. Akhirnya wong non muslim batin awake dhewe lho agamane ora padha karo Sunan Kudus. Awake dhewe perasaane dijogo. Apa meneh awake dhewe lek melu Islam. Akhirnya mereka berbondong-bondong masuk Islam, Pak. Loh wong biyen lek berjuang ora saiki ceramah kok nggawa celurit. Mencaci maki pejabat. Wah, kowe kafir, kowe aduh. Naudzubillah ya Allah. Ya Allah. Tenan, Pak. Sampeyan iki nggumono karo wong sing diakhlak. Ojo gumun karo wong sing jubahe serba. Lah tenan. Ning Tulungagung niku enek kiai namanya Mbah Yai Jalil. Niku akhlake terkenal saya. Mbah Yai Jalil mursyid Thariqah Sadiliyah. Satu hari kula dapat cerita niki. Ceritane sikoh kongli wong sing nek dipercaya. Satu hari Mbah Yai Jalil ki nampa tamu. Wong wedok, assalamualaikum, waalaikumsalam. Sinten niku? Kula Yai. Sinten kula? Saking pundi? Kula saking Surabaya Yai. Badhe wonten napa? Anu Yai, kula badhe nyuwun syarat. Lha enten napa? Kula sakniki nyambut damel suwepen Yai, suwepen. Lho sampeyan nyambut damel napa? Kula bakulan Yai. Bakulan apa? Nggih bakulan Yai. Bakulan apa? Nggih bakulan. Lah sampeyan ning Surabaya ning ndi? Teng Doli Yai. Oh alah. Sampeyan nyambut gaene buruh makan manuk to? Nggih Yai. Enek to enek wong wedok nyambut gawe buruh makan pitik. Barang enten to? Iki nyambut gaene buruh makan oh alah jenengan niku PSK, pekerja seks komersial. Nggih Yai, Mbak nyambut damel ngoten niku mboten pareng kalih Allah. Sampeyan cobi pindah mawon. Mboten Yai, mboten saged. Saged kula mek niku kok ge anak kula cilik-cilik telu. Mangke lek kula mandeg, sinten sing ngopeni anak kula Yai? Ge niki dina suwepen Yai. Ya Allah. Mbah Yai Jalil marah. Ndak, Pak, digawene oret-oretan jare saiki. Arek anu Mbak niki mangke disalap sor kasur. Wangsul Pak teng Surabaya, 2 wulan balik nek. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Loh, kok sampean Mbak? Ora sing 2 bulan nyalem nggih. Loh, napa dereng laris? Anu Yai, kelarisen Yai. Jimat jenengan kemanden Yai. Niki tamu kula luar sate gede Yai. Wingi enten sing KTP-ne ceblok niki lho kok badal to Yai. Lah terus pripun? Anu Yai, kula badhe leren Yai, kula badhe leren. Lho. Lho kok leren mangke lek kula terus nih kula mati Yai. Lek mati sinten sing ngopeni anak kula? Mbak, lek durung di penggawean liya aja leren. Diwalik karo Mbah Yai. Mbah Yai Jalil. Mboten Yai, mboten. Terus piye? Kula badhe buka toko Yai. Bojo kula mati ninggale lemah sing sepalih badhe kula sade. Kula damel buka toko peracangan. Yai jenengan paringi syarat Yai. Ya Allah, sampean wis nekat tenan leren. Nggih Yai, nggih. Mboten kuat Yai.
Wong nyak niki udale wedi enti lho Yai. Lah. Ya wis nek sampean tekad sampean ngono, digekne oret-oretan, wis iki disalahne kotak ada duit. Akhirnya tenan wangsul buka toko dilantari Mbah Yai Jalil. Lah kok tokone laris barokah. Akhirnya perempuan itu menjadi wanita taibah, bertobat kepada Allah. Ini loh cara berjuang ulama biyen ndamel akhlak. Mulah wong NU niku kudu bangga. NU inilah orang-orang ulama kita itulah yang berjuang, yang menggunakan akhlak, Pak. Gak pernah menyakiti hati orang lain. Kuwi cara takon aku iki anu nyuwun syarat niki kula nyak cepi. Kere mah aku yang ngono. Tapi Mbah Yai Jalil menganggap bahwa itu juga hamba Allah, harus kita jaga perasaan nih. Bu, akhlak nggih. Lu tenang. Oh karena akhlak itu masya Allah. Nah pun, jeung Nabi ki diutus untuk menyempurnakan akhlak. Lu lek ngono akhlake wong biyen rusak. Mula zaman biyen diarani zaman biyen awake dhewe nek ngaji teng musala wis diceritani jahiliyah wis kaya ngono kae. Apa meneh wong wedok zaman jahiliyah ki raning regane. Wong wedoke zaman jahiliyah yo lek men, ngertos men. Menstruasi duduk mencret. Wong jahiliyah niku lek men Pak karo sing lanang turune kandang unta. Mergo wong jahiliyah nganggep wong wedok ki lek men kotor, menjijikkan, membawa penyakit. Jadi terus diturunke kandang untane kok men seminggu ya seminggu turu karo untane. Kok 3 dina pisan dibengoki piye Mak? Wis urung. Apa rupane Mak? Abang. Entuk 5 dina piye Mak? Ya, cik celeret-celeret coklat. Ya wis terusno turu kandang unta. Mbok wis 7 dina piye Mak? Wis bening ki ya. Ya wis berarti suci mulia. Dadi lek men dikeloni untane, lek suci dikeloni bojone, itu wanita jahiliyah. Saiki nek ning badal wong wedok men turune kandang sapi. Mboten nek mangkane loni kalau nyeng lanang. Itu Rasulullah yang memerintahkan, ndak boleh. Biyen jenengan nek ngaji diceritani, wong jahiliyah kok babaran anake wedok mesti wong jahiliyah iki lek ndek anak wedok satu punya keyakinan, aku engko uripku tambah melarat. Jadi bayi wedok itu tidak membawa keberkahan nggih mohon. Wah uripku jeleput lho. Timbang aku sok uripku jeleput tak pateni. Di samping itu wong jahiliyah ki lek ndek anak wedok isin mergo wedok gak duwe gagah, gak duwe maco, gak iso perang, gak iso numpak jaran. Mergo wong jahiliyah tengane perang. Pateni lek anake lahir wedok. Mula Sayyidina Umar dereng masuk Islam, tasih kafir. Bojone babaran, lha kok anake wedok. Bojone paham, engko lek konangan Sayyidina Umar anakku mesti dipateni. Akhirnya mulai lahir ki sampai umur 6 tahun niku dipacaki lanang. Sayyidina Umar gak ngerti lek anake iki jane wedok. Mbasa umur 6 tahun dipelajari numpak jaran. Mergo ketangguhan kehebatan laki-laki iki ukurane sak pira dhek tangkas mengendarai kuda. Dadi kecil anake wong jahiliyah iki dipelajari numpak jaran, Pak. Lah Sayyidina Umar yang ngono, umur 6 tahun anake dipelajari numpak jaran. Mari dipelajari numpak jaran dilalai kersane Allah. Lah kok si bocah ki muni kudu nguyuh. Ya, kudu pipis. Rene akhirnya suale diplorotne pikirane Sayyidina Umar iki isine mesti batangan. Mbok diplorotne lah kok isine mangkokan, Pak. Sayyidina Umar marah, kowe iki wedok to. Langsung gawe joglangan, mari joglangan digawe anake diceluk. Rene nduk dolanan kene. Teko pikir joglangan dicongkrok nih dipendem urip-uripan karo Sayyidina Umar. Begitu Sayyidina Umar masuk Islam, Sayyidina Umar sering menangis. Ditanya kali sahabat, ya Amirul Mukminin, limadza tabki? Enten apa kok mular Sayyidina Umar? Sayyidina Umar dawuh, aku kelingan zaman jahiliyah, anakku wedok tak pendem urip-uripan. Iki lho wong jahiliyah. Apa meneh lek wayahe rabi, Pak. Aduh, omah iki duwe anak perawan gede wayahe rabi. Niki ning pinggir dalan kayak umbul-umbul. Lha kok kayak umbul-umbul nuduhne omah iki duwe anak perawan gede wayahe rabi, menerima pendaftaran calon suami. Jadi sapa oleh daftar, Pak? Ya kaya enek panitiane. Ditulis nomor urut 1 Pak Lukman.
Nomor urut 2 kami tuwa badal. Enek ora wong iki? Nomor 3 mudin badal. Tulis si kabeh akhir sing daftar oke diumumne. Enten sing daftar malih napa mboten? Mboten. Dengan ini pendaftaran ditutup. Sing daftar wong 30. Sapa sing dipilih dadi bojone? Naudzubillah, lah kok wong 30 niku kon ngrasakne cah wedok niku wau sitok-sitok. Berdasarkan nomor urut yang merasakan pertama kali adalah Pak Lukman. Kami tuwa ki njawili aja suwi-suwi sing antri dawa. Iya ya wong. Akhirnya wong 30 ki zina, Pak. Mari zina sapa sing tiwek bojo? Urung enek keputusan, ngenteni cah wedok niku meteng dhisik. Masa meteng sapa sing tiwek bojo? Urung enek keputusan, ngenteni cah wedok niku babaran dhisik. Lek wis babaran sapa sing tiwek bojo? Lagi panitia duwe keputusan didelok bayine mirip sapa muni Pak Lukman niku. Urung diteliti kok. Didelok bayine ganteng, Pak Lukman ora ganteng. Didelok bayine gagah, Pak Lukman ora gagah. Dengan ini panitia memutuskan bayinya mirip kami tua. Pak Wo langsung yes, tarik di semangkok. Bosok Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, panjenengan karo Kanjeng Nabi diwalik grimbyang. Dimulyakne hari ini kita tahu hukum Islam mengatakan perempuan itu boleh pakai emas tapi laki-laki tidak boleh. Bu, sing oleh perhiasan emas laki-laki apa perempuan? Bu, silahkan pakai perhiasan dari emas biar panjenengan kelihatan anggun, biar kelihatan tambah cantik, terhormat. Monggo silahkan pakai emas. Laki-laki tidak boleh. Rasulullah yang merintahkan. Wedok dimulyakne. Wong rabi niku sing untuk mas kawin laki-laki apa perempuan? Pak, kita ngasih uang, kita ngasih materi, kita ngasih mas kawin. Ibu-ibu menerima mas kawin. Surga itu di bawah telapak kaki ibu atau kaki bapak? Loh, saking mulyane wong wedok. Sampai surga itu di bawah telapak kaki ibu, mboten kaki bapak. Lah nyapa? Mergo kakine bapak nyelepor pecah-pecah. Nek sing muni rayapen bareng. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi dawuh enek perkara telu sing tak senengi, siji salat, loro wangi-wangian, dan yang ketiga adalah perempuan. Saking mulyane wong wedok Kanjeng Nabi ditanya kali sahabat, Kanjeng Nabi sinten sing kedah kula bekteni? Ibumu, perempuan. Lajeng sinten? Ibumu, perempuan malih. Lajeng sinten? 3 kali Kanjeng Nabi mengatakan ibumu, lho lak perempuan. Lajeng sinten Kanjeng Nabi? Lagi bapakmu, Pak. Lho Kanjeng Nabi lek mulyane wong wedok. Akhirnya mergo wong wedok mulya, akhirnya merembet teng Indonesia enek ibu kota, gak enek bapak. Enek ibu pertiwi, gak enek bapak. Enek hari ibu, gak enek hari. Enek hari Kartini, gak enek hari Loh, saking mulyane wong wedok sampai Nabi memberi penghargaan almar'atu aimadul bilad. Wong wedok cagake rumah tangga. Masya Allah, panjenengan iki karo Kanjeng Nabi diibaratne cagak sebuah rumah. Omah kuwi rasa lek cagake, omah ki ambruk lek cagake ora ro. Lho lek ngono wong rumah tangga kekuatane enek ning perempuan. Mergo Kanjeng Nabi dawuhne wong wedok lho. Nabi Nuh iku kurang hebat piye, Pak? Nabi duwe anak Nuh akal jenenge Kanan. Lah nyapa mergo cagake gak rusak. Garwane Nabi Nuh iki bukan wanita sholihah, bukan wanita baik. Akhirnya anaknya yo lahir gak apik mergo cagake rapi. Fir'aun niku bajingan tengik sang isune lek bajing sampai ngopeni bocah dadi nabi ya, Pak. Namine Nabi Musa. Lah nyapa? Mergo garwane Fir'aun itu wanita sholihah jenenge Sayyidah Asiyah.
sampean tak pesen ibu, sampean nek pengen melahirkan anak-anak hebat, ibuke kudu hebat. Nek pengen melahirkan anak solih solihah, ibuke kudu solihah. Mergo sampean kuwi sampean kuwi lho tenang. Anak ki rasa dikongkon salat, pokok ibuke salat, insyaallah anake ya. Anak-anak yang tidak salat ning ngadi luwih ki mergo ibuke ki ya ora salat. Lah nyapa? Mergo anak ki kelet karo ibuke. Aku sitok ora enek wong lanang ki mangku anake iki. Delok sing mangku lak sing wedok. Nggih napa nggih? Anake gampang melu ibuke. Engko lek sampean salat, anakmu ya melu. Kuwi lho Mbak, sampean pangku iki lho. Sampean kok salat ngadeg ngene. Ku anakmu lek melu ngadeg, bukan ngalih ya moh. Ngalih. Mulai gendane Pak, moh. Ibu salat iki lho. Aku ya salat. Ibu ki tuwenyih. Sampeyan Allahu Akbar. Anak mulai melu wabah. Sampeyan maca Fatihah anakmu melu mbeb. Sampeyan rukuk salam, sampeyan sujud salam melu. Aja sampai jadi ibu gak salat, khawatir akan melahirkan anak yang tidak. Mula tak pesen nilai rewang maghrib mulih salat. Maghrib panggah rasa ora mulih. Ngono ki ya alasane penak, Mbak gak salat. Usume maghrib wong salat aja becek. Usume wong saiki ning badal diumumne. Sapa sing mantu maghrib kon nulisi untuk sementara becek ditutup. Buka lagi setelah sholat isya. Bih amplop piro sing ucul iki kok. Bu, sholat nggih. Anak rasa dikokon nutup aurat, pokok ibuke nutup aurat, anake ya nutup. Rono anak iki Bu, urip ki ning sekolahan maling mek pirang jam lho. Ning sekolahan lho maling pek 5 jam. Sisane ki ning omah. Lah ning omah ki sing disawang bapake karo ibuke. Lho anak-anak yang tidak nutup aurat iki mergo pancen ya iya ibuke ki nutup aurat. Wong anake ning TP ki ditarik kudungan brukut malah ibuke nggih celana SMS silite metu sithik. Wis rambute dirembonding disemir, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Anake ditarik nang TP ki nang MI nang SD kudungan. Malah ibuke nggih kaos ketat, celana ketat. Lek lungguh nang sekupi rada ndegek anake dipangku ngarep. Akhirnya digawe degek kaose munggah, celanane mudhun. Terus katoke ketok enek tulisane RP 2000. Sing dicontohne anak ki lho apa? Bu. Aurate ditu. Aja melu karnaval joget. Enek kene ngono kuwi. Bu, enek apa ya? Ning badal karnaval ning isor-isor ndorek enek. Ning enek. Sampeyan ya miyok. Ya Allah. Aku tak takon. Sampeyan iki lek melu karnaval joget nang dalan, jujur. Disawang anak pantes napa mboten? Aja miyok. Dadi ibu aja egois. Tenggen kula ki enek wis bendak tahun melu karnaval joget akhirnya anake ngentut ning mburi karo muni ibu epek kok wonge teko ning miyak teko yuk tahun ngarep miyak apa ya miyak ya Allah. Bolak-balik tak umumne wong wedoke joget ning dalan haram. Nek kula winginane ngaji ning Trenggalek iki tak Pak Lurah iki tak omongi, Pak Lurah. Sok ning akhirat ya nek wong nyingkrih nyeri ning dalan kuwi mlebu swarga. Gara-gara nyingkrih nyeri ning dalan terus mlebu swarga. Mergo nyapa?
menakne wong liwat. Diapresiasi karo Allah. Mergo nyapa nek rining dalan disingkrene akhire wong liwat penak. Lah besok Pak Lurah, enten lurah mlebu neraka mergo ngenekne karnaval ganggu wong liwat aku. Lurahe karo menteleng cangkemmu ngomong apa ngono. Sampeyan iki lek melok terus ganggu wong liwat, aku khawatir sok mana Atyo miyak. Piye? Miyak. Panggah miyak. Panggah hu lah oke. Wes jane desaku ki ya enek kok. Nek sing muni lek mboten miyak tapi ndiok. Ndelok nyami uki nyami mawon. Cilit babi dientup. Lho Pak Lukman ora tau ndelok karnaval blas mek nginceng. Dolek nginceng kan mripate sitok, berarti dosane kan separuh. Boten kula gak tau ndelok mangke liwat ngarepan kula. Dilalai pas ngaji terus. Bu. Jenengan kuwi jenengan kuwi pokok cagake rasa rumah tanggane ya. Sampeyan arep melu senam melu to. Mergo senam ki olahraga. Olahraga itu perintah agama, tapi tulung golek onggen tertutup. Aja ning pinggiratan, ning pinggir dalan, ya Allah. Gek kadang lanang wedok campur, ya Allah, gek pakaiane ketat. Trininge ketat, kaose ketat, akhire kodoke ketok meringis. Ngono ki disawan anak ya ora pan. Monggo senam golek tempat tertutup wedok tok, pakaiane sing longgar. Monggo. Krana jenengan kuwi Duh, tenan Pak. Wong wedok iki tenan, wong lanang iki nuwun sewu nakal kaya apa, tapi lek cagake cik rasa utuh rumah tangga. Wis to wong lanang ngapunten aja lho Pak ya ngrentengi wedokan. Tapi kok sing wedok cik salihah utuh. Wis sing lanang wis selingkuh rono-rono tapi kok sing wedok cik salihah utuh. Tapi lek sing selingkuh blok iki blar rumah tangga. Mergo sampean wis to wong lanang kaya apa pokok iki cik setia utuh. Tapi lek mecing selingkuh blar rumah tangga. Mergo sampean Lah tenan. Wong lanang iki pancen tenan, kelemahane tenan ning cagake kuwi. Pak Harto iki kurang digdaya piye dadi presiden 32 tahun. Jenderal bintang 5, Pak. Ditinggal Ibu Tin, limpruk. Lah nyapa pancen cagake ra enek. Pak Harto ki leren dadi presiden setelah ditinggal karo Ibu Tin, Pak. Wong lanang tenan aja kemlelet kowe ditinggal cagake golek awakmu. Aku ditinggal rewang 5 dina ndas kok cepot tok. Lho pancen wong wedok kuwi tenan. Pak Habibie kurang hebat piye? Pak Habibie Pak presiden. Sapa gak ngerti lek Pak Habibie wong pinter. Saking pintere Pak Habibie niku tenan. Tahu garap soal 10 bijine 11. Lho Pak Habibie ki nate garap soal 10 bijine 11. Lho kok sakit? Pak Habibie ki dikai garapan soal 10 ternyata soalnya anak sitok sing salah. Akhirnya kalau Pak Habibie dibener nih, Bu Guru ini salah. Kalau angkanya ini nggak ketemu rumusnya. Loh, iya Habibie iya angkanya harus ini. Manut. Akhirnya soal 10 digarap bener kabeh oleh biji 10. Krono benernya soal sing salah ditambahi sitok. Akhirnya oleh biji 11. Boso ditinggal Ibu Ainun Habibie ngelimpruk Pak Habibie. Tiap hari ning Kalibata ziarah ning kuburane istrine menangis, ya Rob segera panggil aku rindu sama Ainun, aku rindu sama Ainun. Tenan Pak, dadi wong lanange aja kemlelet ditinggal ing oleh. Pak SBY kurang hebat piye Pak? Partai Demokrat meh ambruk ketika kapan? Ketika Pak SBY ditinggal Ibu Ani Yudhoyono. Nangis Pak SBY. Wah, tenang.
Mula sampean diteni wong rumah tangga ki rata-rata sing mati dhisik lak sing lanang. Sampeyan delok ning badal ki rondone karo dudone akeh ndi? Lah nyapa kok sing mati dhisik rondokan sing wedok ini bentuk apa sing lanang? Ini bentuk kasih sayang Allah. Wong rumah tangga iki kok ditinggal sing lanang, jek rasa mergo cagake enek. Sampeyan delok lek sing mati dhisik sing lanang ki wonten omah lak jek resik, jero omah resik, kamar resik, mesti resik, umbah-umbahan tuntas, kora-koraan tuntas. Anake dolan di sawang pantes, sekolah baju dimasukkan, baju disetrika. Mergo nyapa? Ibuke jek enek, kopen. Njajal ditinggal mati ibuke. Aduh. Wes kiwa tengen omah ki jembrung, wis kamar kok susuwe manuk, ya umbah-umbahane seminggu dikomtok, kora-korane dikomtok. Sing lanang ya Allah ndeles empak di salah meja makan. Lah enek sing wedok. Oh anak iki dolan umbele meler. Lah ora enek ibuke kok cagake ra enek. Sekolah ki klambine ra dilebokne ya ora dislerekne, ya ora disetrika. Akhire budal iki kacuke metu. Lah pancen bapake ora tau mikirne kacuke anake, mikirne kacuke. Lho tenan, sampean kuwi cah. Sampean kuwi cah. Mulai bojomu takon sing ngaji kamu sapa to Pak Lukman apa judule? Cah. Lha tenan, Bu. Bu. Cagak nggih. Mula sampean kudu kuat, sampean kudu hebat ben lahir anak-anak yang Mula winginane diberitakne teng TV One. Enek mbok rondo niku wedok. Lah ya, lek aku ngomong bener apa keliru? Lah ya bener toh. Enek rondo wedok niku dilalai randi bojo. Niku saka Lampung, Pak. Diundang teng TV One. Mergo nyapa? Mbok rondo ki duwe anak 12. Cek cilik-cilik sing kakung sedo, mboten rabi neh. Anake 12 digedhekne, Pak. La ilaha illallah. Sing 10 dadi dokter, sing loro gak dadi dokter tapi dirabi dokter. Ki lho rondo ki lek ngopeni anak rusa, mergo cah. Kula nembe ngaji teng Blitar, Pak. Sing ngundangi mbok rondo. Anake 3 cilik-cilik sing kakung sedo, enggak rabi. Anake 3 digedhekne bakulan brambang teng pasar. Lah kok anak sing pertama ki daftar akabri katut. Sekarang pangkate letnan kolonel dinisi teng Riau Sumatera. Anak sing kedua sing nikah sing tasakuran kula sing ngaji niku dadi PNS dinesi ning DKI Jakarta. Iki lho rondo lek ngopeni anak sukses mergo cah. Wes tak peseni jenengan kudu dadi perempuan hebat mergo jenengan cagak. Mula jenengan ki aja ninggalne omah. Kanjeng Nabi ngibaratne jenengan ki cagak karepe wong wedok iko ning omah. Aja sampe wong wedok dikongkon metu nyambut gawe adoh, aja. Mergo ki cah. Lek kok tinggal omahmu ambruk. Tangga kula ki sing pegatan kiwa tengen ki 13. Lah nyapa mergo cagake gak ning omah, akhire omahe Kanjeng Nabi ki lek mulyakne wong wedok sampe kaya cagak lho, Pak. Tenan. Mula tenan, Pak, awake dhewe kudu sing sregep nyambut gawe. Aja wong wedok kon nyambut gawe. Lho wong wedok nyambut gawe oleh-oleh, tapi aja adoh-adoh kok omah. Bar nyambut gawe mulih. Mergo sampean wong jane sing berak nyambut gawe iki lho sing kuplukan iki lho. Wong wedoke ora wajib golek rezeki, golek nafkah maksud kula. Mergo Qur'ane dawuh ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, redaksi sakwuse bima anfaqu. Karena ada kualitas ekonomi, kualitas nafkah. Mula dadi wong lanang sing sregep nyambut gawe. Aja mek ngumpulni layangan. Layangane dipanjer mancing. Wonge teko gep nyambut gawe wong lanang. Ben dina mek nggih sendaren. Ben sore iki wong joh kere aku. Bu. Sing nyambut gawe bapake cacah nggih. Sampeyan ki cagak, aja metu ka omah. Apa gak oleh nyambut gawe oleh? Dadi pegawai negeri monggo. Dadi guru monggo.
bakulan ning pasar monggo tapi pulang. Pak, nek bojo sampean saiki nyambut gawe bengi iki teleponen, "Mak, mulya kowe cagak." Lek sampe kowe gak mulih, Mak, aku golek cagak anyar engko, Mak. Tenan, njung Nabi ki mulyakne wong wedok kok. Mula jenengan iki sing sregep maca selawat, mergo jenengan dimulyakne Kanjeng. Mula kula sowan rene seneng ya Allah, mauludan sing kathah rawuh ibu-ibu. Karena apa? Pancen sing pas sing ngono kuwi. Mergo jenengan iki dimulyakne Kanjeng Nabi. Mula sing semangat mulutan kudu ibu-ibu. Mula bolak-balik tak pesene lek malam 12 nggo berkat nang masjid nang musala tulung ngingkung. Aja panggah ndok. Nyelameti Jeng Nabi kok ndok. Ndok ngono ritek ya ndok bentes. Ngono jek dicampuri gleb. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Digoreng tipis-tipis, le digoreng masjid enten apa Bu? Mulutan. Murih kok masjid anake nangis. Nyapa le kok nangis ilatku kena iris ndokmu lho, Bu. Ngingkung mulyane Kanjeng. Ngingkung. Ngingkung. Nging. Aja kentaki, kuwi glepunge sing gedhi kuwi. Nggo berkah ning masjid kok kentaki rega 3.000 ya Allah iwake cilik. Ngingkung. Yo nging mulyane Kanjeng karo sambel gorenge kentang, aja telo rambak kowe. Nah sapa muni kates bareng iki? Kentang. Mulyane Kanjeng. Sapa muni enak telo rambak iki? Wah, cowethil berarti iki. Wong regane lho kacek lho, yo panggah enak kan. Ngingkung sambel gorenge kan mulyane Kanjeng. Nyapa sampean tak kon ngingkung, tak kon mulyakne Jeng Nabi. Kula kuwatir panjenengan besok nang akhirat petuk Jeng Nabi, Kanjeng Nabi tersenyum teng panjenengan. Panjenengan terus tersenyum, Kanjeng Nabi lah kok bablas. Sampean matur, tindak pundi Jeng Nabi nang swarga, tumut Jeng Nabi. Jeng Nabi mek noleh tumut, ndok kok melu. Ndok kok melu. Sambel goreng kates kok melu. Ngingkung sambel gorenge nggo mlaku wiritane kuwi ngingkung sambel gorenge kentang. Ngingkung sambel gorenge kentang. Sampeyan nek iso ngarang lagu yo. Grup selawat iki lho. Aja ndok. Wong kadang niki nuwun sewu ora nyindir sapa-sapa. Mulutan iki kadang sing ngestok niki malah wong melarat iki lho. Mergo wong melarat iki nggo berkat nang masjid ora kepangan nelongso. Akhire mbleh pitik Jawa. Dingkung sambel gorengi kentang, bumbune keladuk-laduk, gurihe krasa, pedese krasa, dipangan enak. Lek sing sugih panggah endok. Sambel gorenge lho ngono takmir masjid ya ora dong. Lho kok malah diumumne anu takane wong sugih dhewekno engko ben digawa kiyaine. Mbasa digawa nang mulih nang Blitar tibane enek ning kene sing munutan endek enek. Masa wong sing nyerangkam uwi. Ngingkung nggih. Mulyakne Kanjeng. Sampeyan lho dimulyakne Jeng Nabi lho masyaallah. Heeh, masyaallah. Mriki apa ngene ae? Apa dienekne peraturan ae? Digawe perdes wani apa ora? Wajib bagi warga Mbadal bila mauludan nging sambal gorengnya harus wani ora. Jadi arep nggo berkat iki takmir ngadeg dhisik ning regol ngarep ngenteni wong-wong arep nggo berkat.
kok berkate teko dikontrol. Apa le? Berkat Pak Takmir kondi kayak gini ibuke didelok londok minggir. Dirasakne kates. Oh, masuk kene ndok kabeh. La ilaha illallah. Lek mulutan mesti ndok. La ilaha illallah. Beh iki sok jeneng Nabi lak mek mesem tok iki mekan. Jeneng Nabi mek nglirik, "Miyak, ndok kok miyak." Ngono kuwi anak sing takon. Nek Pak Lukman mosok ya ngingkung, "He, aku kiai ora trimo ingkung, prasmanan." Kiai, pras. Bojo kula tak omongi jamaah Yasin sampean lumpukno. Ayo awake dhewe pribadi ngenekne mulutan mulyane Kanjeng Nabi. Lah tenan jamaah Yasin dilumpukne. Mangane ingkung enek, ndok yo enek. Late yo. Ngambil goreng ates yo. Sepakat nggih? Tahun ngarep nging sambal gorenge. Lho lek wong biyen tenan, Pak. Wong biyen iki lek arep nyelameti Kanjeng Nabi setahun wis tata-tata. Dadi wong biyen iki begitu masuk bakdo mulut, wis tuku pitik, Pak. Rada cilik-cilik ngoten lho. Takoni karo putune, "Damel napa, Mbah?" "Lho, lek ora paham digedhekne. Sok teko dina slametane Kanjeng Nabi dibeleh diingkung." Lho. Dadi bakdo mulut iki sok mben wong-wong biyen iki wis tuku pitik cilik-cilik lho. Ning badal ya ngono, bakdo mulut do tuku pitik cilik-cilik. Takoni karo anake, "Damel napa, Bu?" "Lho, lek ora ngerti digedhekne. Sok lek teko dina slametane Kanjeng Nabi gedhe, didol, diijolne wes pedak malam 12 mulut lah juga berkat nang masjid toh. Wes sok ben nging. Dadi kidul dalan, malam piro lor dalan, malam piro ngono lho, dadi ngingkung ngono lho. Nging sambal gorenge. Nggo wiritane ingkung sambal gorenge kan. Wes Kanjeng Nabi diutus untuk menyempurnakan akhlak, mergo akhlake wong biyen rusak. Lho lek ngono akhlake Kanjeng Nabi istimewa, istimewa. Kanjeng Nabi niki diarani basarun laisa kal basar wa kal yaquti bainal hajar. Kanjeng Nabi iki manusa biasa sing luar biasa, Pak. Bahkan Kanjeng Nabi niku dipamerne sadurunge wujud wis dipamerne. Lho, nalikane Nabi Adam nikah kalih Bunda Hawa niku mas kawini maca sholawat, Pak. Sholli ala Muhammadin isrina marah. Hei Adam, maca sholawat ping 20 kangge Muhammad. Dadi Kanjeng Nabi iki wis dipamerne karo Allah. Zaman Nabi Musa didhawuhi, "Musa, sapa sangka umatmu kok sregep ngibadah, tapi nalikane uripe gak tau maca, gak tau nyebut jenenge Muhammad, al khaltuhun nar, tak ancepne ning neraka." Nabi Musa kaget. Ya Rabbi, waman Ahmad, sinten Muhammad niku? Kok umatku lek ora nyebut jenenge Muhammad senajan mek pisan dicepne neraka. Qala, "He Musa, ma khalaqtu khalqan akramu alayya minhu." He Musa, aku gak gawe makhluk sing mulyane ngalahne Muhammad. Musa tak dudui, "Innal jannata muharramatun ala jamil khalqi hatta yadkhulaha huwa wa ummatuhu." Swarga kita haram nih kanggo umat-umat liya sadurunge Muhammad karo umate mlebu swarga dhisik. Alhamdulillah. Awake dhewe iki makhluk sing keri, tapi swarga sok sing nempati pertama kali adalah Kanjeng Nabi beserta umatnya. Niku barokah mulyane Kanjeng Nabi ki mulya dalam bentuk fisiknya mulya, Pak. Dalam bentuk fisiknya Kanjeng Nabi disetting mulya. Kanjeng Nabi ki selawase urip rong tau mimpi basah, Pak. Ngimpi terus ngetokne mani mboten nate. Kanjeng Nabi mulya kok. Kanjeng Nabi ki yo selawase urip rong tau angop.
Ora koyo sampean laki lungguh. Ngaji ra barbar. Oh ngapa-ngop. Lek jeng Nabi ra tau angop selawase. Awake dhewe kadang maca Yasin ya kok berangop kok. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin. Ngono ku ya ora dibaleni makharijul huruf sifatul huruf rusak kabeh. Kadang awake dhewe malah ora angop, Pak. Melu yasinan lho bapak-bapak, mlebu omah lho. Lungguh ki malah langsung turu. Ngono ki segone metu kok ya enek ngono kene ya. Sampai maca qul huwallahu ahad ilang kabeh. Ndak antuk dilak angop kok. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad. Turu. Jeng Nabi lo angop erong tahu ya Allah. Jeng Nabi ki yo selawase urip urung tahu dentloki laler. Laler kuwi lalat itu hayawan yang identik dengan tidak punya tata krama. Lalat itu hayawan yang identik suka dengan barang jorok. Rasulullah tidak pernah tersentuh lalat, Pak. Awake dhewe kula kira numpak mobil nek laler ning jero mobil ngetok ning angel masalah. Wis tak buka kocone panggah ndak gelem melu kula ebeh. Wong lek kadung sobek laler lho ora iso gelem ngalih. Jeng Nabi ndak pernah disentuh. Jeng Nabi niku bulek pipis langsung ical. Pipis langsung disedot karo bumi. Karena apa? Pipis Rasulullah itu suci. Engko lek gak ilang didek-idek karo wong-wong, Allah mboten pareng, Pak. Dadi lek pipis langsung hilang. Ora kaya awake dhewe seminggu lho ndak ilang. Niki apa nang nguyuh ning masjid kok panggang kamu iki ketoke petik kamu ndok iki. Amis nak nyang-nyang. Jeng Nabi kalau pipisnya langsung ical ya Allah. Jeng Nabi niku wangi awake dhewe. Apek. Baju Rasulullah itu pernah ada bekas keringat, Pak. Lajeng baju sahabat nemplek tengah gemane Jeng Nabi. Bar niku agemane sahabat 40 dina wangine ndak ilang. Jeng Nabi niku Pak lek melampah teng Badal. Jeng Nabi wis teko Malang nggih wangine durung ilang. Wong Badal lho, Jeng Nabi tas liwat. Jeng Nabi tas liwat geger. Lho kok roh niki lho wangine durung ilang. Masyaallah. Ada perempuan namanya Ummu Sulaim. Lek Jeng Nabi medal keringet ditunggoni, Pak. Begitu Jeng Nabi sare dicidhuki keringetnya. Dilebokne botol. Niki hadisnya kula maca dhewe. Akhirnya Jeng Nabi nate pas dicidhuki wungu. Mbok ki apa? Kok mbok lebokne botol? Kula damel campuran parfum Jeng Nabi. Wang. Jeng Nabi ki Bu ora trimo disenengi manusa. Hayawan iki karo Kanjeng Nabi sowan. Terus lek Kanjeng Nabi pinarak ngeten, Pak. Niku pitik roh mlayu mendekat Rasulullah. Kucing mlayu, Pak. Bebek melayu, banyak melayu. Merasa penumak nyanding Jeng Nabi hayawan. Kucing, ulo, kura, macan, roh Jeng Nabi ngetutne, Pak. Ora nyakot, ora wani nyakot Jeng Nabi. Saweneng kok karo Jeng Nabi. Mula winginane nek geger-geger nasab iki kan nek sing lelucon. Kuwi lek sing ngaku ning tubuhe nek darah Rasulullah njajal dilebokne kandang macane. Loh, niku lek enek darah Rasulullah macan mboten wani, Pak. Wes ayo dibuktikan, enek sing lelucon terus tak batin tak enteni. Nah enek sing wani. Lho lek pancen ada darah Rasulullah gak wani, Pak. Macan wis mambu. Macane mambu. Kula nate mireng cerita ada seorang itu pancen keturunan Rasulullah, Pak. Itu pernah berjalan di tot nih macan, yo gak wani, Pak, macan. Pancen itu betul-betul sayyid nih.
Lho saestu Kanjeng Nabi ki mulya kok. Kanjeng Nabi ki pinter. Saking pintere Kanjeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis. Lho, Kanjeng Nabi gak iso maca, gak iso nulis mergo pinter, Pak. Artinya apa? Kanjeng Nabi ki gak butuh maca, gak butuh nulis. Mula Kanjeng Nabi ra iso maca, ra iso nulis, lah ra butuh kok. Lah nyapa? Lho Kanjeng Nabi ki cerdas. Sekali dikai wahyu ki mboten ucul, Pak, temen iki ora iso ilang. Lah lek awake dhewe kan gak pinter, mula lek diterangni kan ditulis. Lah Kanjeng Nabi gak butuh nulis niku. Nabi kok nulis ya lucu takoni. Kanjeng Nabi pripun wingi hukume anu? Sik tak deloki catetane. Ki Nabi apa iki? Dadi aja keliru. Kanjeng Nabi justru ndak bisa baca, ndak bisa nulis. Itu karena Kanjeng Nabi fatwa apa? Nek Nabi kok dadak maca anu sik tak deloki bukune Aristoteles kae piye lek nerangne. Iki Nabi apa iki? Kanjeng Nabi ndak butuh maca, ndak butuh. Sampeyan duwe murid, sampeyan terang niki ora tau ditulis, tapi mbosok ujian nilainya apik ki muridmu pinter tenan. Lho ora tau nulis kok kadang enek murid iki diterangni ora patek gatekne, mbosok ujian nilainya apik, ki cerdas tenan. Nah, mula sampeyan iki gak pinter mergo lek nek apa-apa ditulis ben gak lali. Kanjeng Nabi gak duwe sifat. Mula ora butuh nulis, ora butuh saking pintere. Lek Lukman, maca nulis mari ditulis sik dipindah engko digawe tema ceramah lah ndak cerdas kok. Kanjeng Nabi niku ganteng. Anak sing muni ganteng Nabi Yusuf boten ganteng Kanjeng Nabi. Cara Allah gawe wajah ganteng karo ayu terus dilebokne bal bunder. Niku sing separuh dikek Kanjeng Nabi, Pak. Jadi cara wajah ayu karo ganteng dilebokne bal bunder. Niku sing separuh diwekne Kanjeng Nabi. Sing seprapat diwekne Nabi Yusuf. Sisane sing seprapat iki didom wong sak alam donya. Mulai Nabi Adam sampai Adam Malik, mulai Siti Hawa sampai Siti Badal. Niku kebagian ngono elek ngedom ora rata. Sing ayu-ayu seleh Jakarta, sing elek-elek diseleh karo Blitar. Sing ayu-ayu kok dilumpuk ning Jakarta, Krisdayanti, Maya Estianti, Asanti, Puput Melati. Wah ning kono kabeh. Lah kok sing elek-elek Blitar karo kene Sumiati. Mujia. Wonge teko. Sepurane Yati. Sepurane Yati. Wonge ngacung Sumiati. Sepurane ya Sum. Wis muga-muga panjang umur Sum. Dekenane iki nek sing nesu kok Sumiati lho kok wong cangkemmu ngono. Jadi Kanjeng Nabi iki pancen disetting mulya, Pak. Mula dulu ada penceramah ngomong nih, Kanjeng Nabi iki ya padha karo awake dhewe, ya nyolong jambu, ya umbelen geger. Lu Kanjeng Nabi iki istimewa kok. Kanjeng Nabi iki istimewa, ora umbelen, ora tau nyolong jambu, ngawut. Kanjeng Nabi iki mulya. Tapi sing paling hebat bentuk ruhanine. Kanjeng Nabi ketika Mi'raj ajeng budal karo malaikat Jibril dibedel dadane. Dilangi sifat-sifat sing elek, diseni hikmah, dicucani karo ma'uz Zamzam. Kanjeng Nabi ki batinnya ndak ada sekecil apapun buruknya mboten enten. Mula Kanjeng Nabi niku akhlake sae, kula terangne sitok sabari. Wong badal golek wong sabar koyo Kanjeng Nabi rasane ndak enek. Kanjeng Nabi niku pendak ajeng imami salat subuh, Bu. Kanjeng Nabi miyos kon dalem ning telundakan masjid wis enek wong kafir ngenteni. Begitu Kanjeng Nabi medal kon dalem meludah di depan Rasulullah. Cuk. Marah Kanjeng Nabi. Blas langsung mlebet pengimaman ngimami. Sing ngidoni wangsul. Sesuk dipapakne. Kanjeng Nabi urung miyos kok dalem iki ning telundakan masjid wis enek wong kafir. Kanjeng Nabi miyos. Cuk. Marah mboten. Suatu hari sing ngidoni iki ra ngidoni. Bar salat subuh Kanjeng Nabi matur teng sahabat, "Bat, sing biasa ngidoni aku kok ora nyang ning ndi?" Enten apa Kanjeng Nabi? Kulino didoni ra didoni ora penak. Anu Kanjeng Nabi sing biasa ngidoni jenengan iki dina sakit, lara nggih. Cekel tangan sahabat. Tak, ayo dindangi, ayo dindangi. Uang sing bendina ngidoni Kanjeng Nabi di saat sakit yang pertama kali menjenguk adalah Kanjeng Nabi.
Yo, cara sampean duwe tangga tukang idoni sampean terus sampean diomongi, "Yo sing tukang idoni awakmu kalau lara nemen." Piye lemu jawab? Apok mudiaro pisan. Kanjeng Nabi mboten. Karena apa? Akhlaknya pancen istimewa. Kula kagungan buku cilik sejarah para nabi. Diceritakne nabi niku nate ngimami salat wong kafir semerep, wangsul njukuk letong sak timba. Pas jeneng Nabi sujud, lah kok letong sak timba diblekne teng sirahe jeneng Nabi sing mulya sing agung. Marah blas sampeyan iso mbayangne. Jeneng Nabi tangi cekekal berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Gusti beri hidayah umat kula ndak ngerti. Lek ngerti mboten purun ngebleki rasule letong. Lho Pak. Wis to sing dadi pemimpin, ayo kembali ke akhlak Rasulullah. Dibleki letong lho jeneng Nabi ndak nesu. Padahal jeneng Nabi itu khairul anam. Blas ndak nesu. Dibleki letong. Dibleki letong. Mulai cara Lukman sing ceramahi pasalah dibleki letong kira-kira piye ya. Paling towangi cekekal terus mbok katamu kitek kuwi. Ora misuh kuwi katamu kitek. Kok jare ngawur misuh ora katamu kitek. Mula nuwun sewu awake dhewe niku terutama piantun badal yang merasa menjadi tokoh agama, ayolah titik-titik niru jeneng Nabi. Jadi kiai aja mutungan. Ora kon ngimami tahlil mutung. Ora kon khutbah mutung. Iki jenenge kiai PKK, pekok. Mau mutungan. Aja sabar kaya Kanjeng. Ya, jadi ketua muslimat aja mutungan. Duwe pendapat ra digugu. Aku leren. Lah nyapa wong ra kena diomongi. Lho, pancen dadi pemimpin iki kudu pemimpin wis kadung. Awake dhewe mikire piye jeneng Nabi lho dibleki letong gak nesu. Lho, ngono no. Ki aku ki lho sapa? Wong kula ki nate diuji. Diundang walimah manten. Kula diundang kon teko jam 8. Ki omah kula karo lokasi niku enek 40 kilo. Ning pinggir Segoro Kidul dadi Blitar Selatan. Teko tet ning acara ki jam 8 kula teko tenan. Lah kok kursi sakmene mbane ki urung enek sing teko sitok. Tak celuk sing undang lho Mas kok dereng ngeten sing dugi terus undangane jam 8. Anu Yai ngapunten tibane undangane jam 11. Yo akhirnya dodoku tak graye. Iyai untuk nyapan. Yang Nabi dibleki letong tak ketung. Undangannya jam 11 kalau diomongi jam 8 telung jam Pak lungguh dhewe kaya wong kowuk. Aduh. Tak enteni jam 11 tamune undangan walimah manten mulai teko jam 12 kebek. Urung dimulai acarane ngenteni manten lanang urung teko. Tekone setengah siji. Akhirnya jenenge manten ya nek pasrah nek tompo nek madiang. Akhirnya kula munggah jam 2 kurang seprapat. Mulai jam 8 lho yo. Jam 2 kurang seprapat lagi ceramah. Kula mek ceramah 15 menit mergo urung salat zuhur. Mudhun ceramah sing duwe hajat, mudhun ceramah kula mlayu golek masjid arep jamaah arep salat. Lah kok ditutne karo sing hajat, Yai ngapunten acarane semrawut panjenengan rawuh jam 8. Mulai ngaji jam 2 kurang seprapat. Ngapunten Yai, tak jawab. Nak apa-apa. Ni Yai iki kudu nyapa. Nang nak mesti bleki letong lho ndak netu aku. Lah kok wong iki mesem to. Yai mboten nesu, blas aku ndak nesu, wong jeneng Nabi yo ndak tau nesu. Akhire mesem lho kok amplope terus didobeli to ya ilaha illallah. Mesakne paling ya. Mesakne, mergo mesakne, heeh. Heeh, malih kuwi terus malih ayem iki. Teng pojokane pasar Madinah niku enek wong kafir matanya buta. Karo Kanjeng Nabi mencaci maki, aja percaya Muhammad lho cah yatim gak iso maca gak iso nulis. Kok ngaku dadi nabi aja percaya. Mripate wuta, mbandina ngelok-ngelokne Kanjeng Nabi. Suwine 2 tahun yo pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi.
Coba sampean bayangne sabare. Bendina ngelok-ngelokne, bendina diteri sarapan. Enek apa ora ning badal. Jenengan gelem ngeteri praya mergo tas diteri to yu. Kene pendak malam Jumat bapak-bapak yasinan nggih. Disukani maem. Bar yasinan praya ngeteri tangga kiwa tengen. Sing kok teri ora sing dik malam Jumat kaya ngeteri sampean. Anake muni ngene, "Bu, pojokan niku mboten diteri to. Kono lho ora tau ngeteri rene." Kok ngono ki enek. Ning Blitar akeh ya ketularan kene iki. Ndang nggih sing melu ngono kuwi nang Blitar gudange, badal malah pabrike aku ya ngono. Nggih, tenan. Kanjeng Nabi ora 2 taun lho yu, ben dina dilolokne diteri sarapan. Lah sampeyan iki dijak becek ya ranyang, yu becek ora-ora. Lah nyapa lho aku mantu dek ya ora ngetok kok. Ya apa? Kanjeng Nabi gak tahu dendam. Bendina dilok-lokne lepah. Undang-undang genduran keng pundi Pak Dik kono ae. Lah mriko kono ya ora tau teko kene kok. Kanjeng Nabi gak enek ngono. Ning kene mosok ngono kuwi yo. Alah kok yo padha tepatnya yo sak provinsi lho Pak. Blitar karo Kediri iki padha Jawa Timur lho. Dadi yo padha. Dadi mulutan ndok bareng ya. Ning Blitar iya. Mulane aku tak onek niki asline ya kok kono ngono lho. Lah tibane ning kene ya apa? Oh alah. Lah nggih, masyaallah. Basa Kanjeng Nabi sedo sing nerusne ndulang iki Sayyidina Abu Bakar. Mergo Sayyidina Abu Bakar itu sahabat yang selalu ingin meniru apa yang dikerjakan Rasulullah. Nggawa sego sak piring jangan sak mangkok, dikone pojokane pasar Madinah didulang. Lagi sak dulangan ditewamplek cethek wae. Sapa sing dulang iki? Sing dulang dudu sing biasa dulang, sing biasa dulang wong elek dulang alus awakmu kok kasar. Sing biasa dulang lek segone atos dipamah dhisik terus didulangne aku. Lah iki sego atos langsung kok jejelne aku diangkreng kamu sapa? Sayyidina Umar menangis, Pak. Lajeng dawuh, "Mbah, sing biasa dulang jenengan empun sedo." Lho. Lah sing biasa dulang sapa yo sing bendina jenengan caci maki, jenengan hina, jenengan fitnah jeung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah kok genten wong misi nangis setelah menangis ikrar asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah masuk Islam. Iki lho sabare Kanjeng. Lah nyapa Kanjeng Nabi kok sabar balik neh mergo Kanjeng Nabi cerdas. Uang kilek cerdas, engko mikire bener, lek mikire bener engko sikape ya bener. Awake dhewe iki duwe sikap gak bener mergo mikire iki gak bener. Bahasane wong saiki mindset, lek mindsete betul, sikape akan betul. Kula tak takon yu dijawab jujur. Pendak jam 12 awan, suami jenengan kondur kok sawah. Akhirnya jam 12 awan sampean gawe wedang kopi kondur tenan. Jadi digawene wedang kopi mulai jam 12 sampai jam 10 bengi. Lah kok gak diombe? Jujur sampean gelo napa mboten? Gelo, marah, sakit hati. Lah nyapa? Mergo keliru mikir iki lho. Mergo sing mlebu teng uteke jenengan ngapunten, aku dadi wong wedok gak diregani. Celek mlebu ngene iki. Roh kopine gak diombe marah. Kowe iki kebangetan ya. Wong lanang ra iso ngregani wong wedok. Kopi kari ngombe kok ya ora gelem kuwi lho ya, kopi golek utangan ya. Kula golek utangan. Pancen kowe iki bojo pekok ya. Mergo sing mlebu ning utek aku dadi wong wedok gak diregani. Tapi lek sing mlebu teng utek mboten niku. Lek sing mlebu ning utek ngilmu saka Kanjeng Nabi, roh kopine gak diombe. Ya Allah ya gak mbok ombe, gak masalah. Kanjeng Nabi dawuh, ndi nek wong wedok gawene wedang kopi sing lanang diombe utawa ora, ganjarane panggah kaya salat sunnah 7 rakaat. Ya, kopine gak mbok ombe, aku bakal oleh ganjaran salat sunnah 7 rakaat. Sing nomor loro ya gak mbok ombe malah beneran ya, malah tak ombe. Lek mikire sampean ngono, kopine gak diombe ora malah marah, malah seneng. Mergo sampean bati loro, siji bati ganjaran, loro bati kok. Tapi lek kopi ini diombe sampean mek oleh ganjaran tok ndak oleh kopi. Mula wong badal, wong wedok badal sing cerdas
nyuguhne wedang kopi mesti karo ndonga, muga-muga gak diombe, muga-muga gak. Mergo lek gak diombe dhewe jek oleh kan. Kula niki anu lek ngaji niku biasae ngombene degan, biasae. Ora biasae aku ora kok ngongkon iki degan ora. Biasane panitia takon, "Yi nginume napa?" Ngono iki mesti tak jawab degan. Lah iki ora nek sing takon kok. Heeh. Kuwi wis meh bar kok mosok arep digolekne degan. Gek tibane sing duwe degan sing bakul degan ya pengajian iki mau. Aku lho biasa lek ngaji ki ombeni degan. Ora aku kok njaluk degan ki ora. Aku ki cerita lek ngaji biasane ombeku ora usah dikeploki, aku ki mek cerita. Dene ning kene ra nek degan pancen yo panitia mau ora takon aku. Cara takon tak jawab ngombeku. Ora takon. Akhirnya sabar. Ngono. Oh, gak oleh nesu kowe nek sing batin kiai kok kenyih. Aku ki mek cerita. Nyapa tebu awake dhewe dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, Kanjeng Nabi sabar, awake dhewe gak sabar. Mergo awake dhewe gak cerdas. Lek awake dhewe cerdas, ternyata dirasani, dilokne, difitnah, dipaido, dicaci maki, itu untung sama nilai-nilai. Mergo dawuh Kanjeng Nabi sapa wong dirasani wong liya kok sabar, kebaikane sing ngrasani dikekne sing dirasani. Lho lak untung. Sapa sing difitnah wong liya kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Sapa dilokne wong liya kok sabar kebaikane sing ngelokne dikekne ngene sing dilokne. Besok teng akhirat Kanjeng Nabi dawuh enek wong jenenge muflis. Muflis niku maknane bangkrut. Bendino sergep jamaah dari Quran tahajudan tapi hidupnya zalim dengan orang lain. Akhirnya kebaikannya dikekne ngene sing dizalimi. Ngono lho. Mula besok akeh wong badal iki ning alam barzah kaget. Gak rumangsa di kebaikan-kebaikane bertumpuk-tumpuk. Mari ditakoni malaikat mungkar nakir, nek malaikat sing nyedeki yo dalam omahmu ndi Kediri, dirine ndi Badal. Ayo melu aku yo teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku moro nek barang ceblok mak mbleku. Napa malaikat ceblok kok suwai men ganjaran? Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten tekmu? Lho. Kok kuwatah men mak malaikat kula ora iso maca Quran. Heeh, sing sregep sing pinter maca Quran ki tanggamu, ning sayang tukang rasani awakmu. Ade awakmu sabar, mula ganjarane maca Quran. Pek. Lho ngene iki. Bleku malih lho napa malaikat ganjaran? Ganjarane napa? Sedekah gadane sinten tekmu? Lho. Lah kula lho pelit-pelite tiyang badal. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane nek kon becek ora tau nyang to. Lho tapi kalau kau digajarin sedekah tanggamu ahli sedekah ning sayang tukang maido awakmu, ade awakmu sabar, mula ganjarane sedekah pek. Balaku lho napa malih malaikat ganjaran apa kaji, gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat, iya aku roh kowe mbiyen arep daftar gak sida to duitmu kok tukane Avanza. Lho tapi kalau kau digajaran kaji, kowe ditanggo bu kaji, wonge wis kaji ning sayang tukang ngelokne awakmu, ate awakmu sabar, mula ganjarane kaji Pak. Kaya ngene iki lho Pak. Bleku lho napa malih malaikat ganjaran apa salat tahajud, gadane sinten tekmu lho. Lah kula lho dadi wong badal mboten tahajudan malaikat jawab aku roh. Kowe jane ben-bengi mesti tangi to tapi mek nguyuh. Adek nguyuhmu ndak nyami aku yo. Tetapi kalau nanti ganjaran sholat tahajud tanggamu ki biatuke ngecap ireng susul 28. Ahli tahajudan sayang tukang rasane ngelok nih maido awakmu, adik awakmu sabar, mula ganjarane sholat tahajud pek. Ya Allah, modal sabar ora usah kaji oleh ganjarane kaji. Modal sabar ora usah sedekah oleh ganjarane sedekah. Penting sabar. Mula lek dirasani tanggane terus diceritakne sampean yu, sampean dirasani jadi saiki malih kemayu, jawab lah bedhe wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo ne mateng sing ngrasani diteri. Loh, kok sampean teri kolak, Mbak? Heeh, sampean tah ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Ora lho yu lek ning badal kabeh tangga sampean apik, ngelokne ra tau, maido ra tau, mitnah ra tau, terus sampean oleh ganjaran kondi.
Lho lek ngono duwe tangga gregetne niku penting kenek gawe golek kan. Mula lek ning badal enek wong nganyelne ingunen. Teng napa to Pak Abu Jahal karo Abu Lahab kok panggadingu karo Allah. Allah iku lek sir mateni Abu Jahal karo Abu Lahab saged. Tapi karo Allah panggadingu untuk apa? Untuk ladang Rasulullah mencari pahala. Malaikat tuh pernah marah mergo Kanjeng Nabi difitnah dicaci maki karo wong kafir. Malaikat dawuh, "Jeng Nabi gunungku tak jebole nggih. Mbok ge apa? Tak ge ngebleki wong-wong sing ngelok-ngelok jenengan." Jeng Nabi dawuh, "Ojo, di balik ini semua ada nilai pahala buat saya." Loh, lek ngono sing sah. Nyapa to dokter ki kok rata-rata sugih? Mergo sabar karo wong lara. Lho lek enek dokter kok karo wong lara kereng, tak jamin kiri. Lah piye pendakane wong arep suntik suntik kok tak tonyo diasmu. Ngaliyo rasa suntik. Yo melarat, lha enek wong suntik kok. Mula saking sabari dokter iki gak tau nolak penyakit. Sakit napa Mbak? Darah tinggi niku, darah rendah niku, diabetes niku, kolesterol niku, asam lambung. Monggo pinarak sedaya. Saking sabari dokter sing di penyakit gila, dokter ki lho gak gila. Sakit napa Mbak? Kula borok Bu dokter. Pundi kula gila Bu dokter? Pundi? Niki lho ya Allah Mbak kok oke sete. Saking sabari dokter sing di penyakit gila gak gila. Pertanyaane nyapa dokter karo wong lara kok sabar? Mergo dokter duwe iman. Duwe keyakinan sing kuat lek wong lara kuwi mau mara karo nggawa duwite arep diwehne dokter. Dokter ki sabar karena ada keyakinan lek sabar iki nekakne duit ngoten lho Pak. Sabar iki lho nekakne duit. Mula lek sampean pengen sugih ning donya jadilah dokter jasmani sing nambani darah tinggi, darah diabetes dan lain sebagainya. Kuwi kok lek sampean sabar duwite mara. Tapi lek sing rawuh pengen sugih nang akhirat jadilah dokter ruhani. Tanggamu sing di penyakit ruhani sabarono. Sakit napa Mbak? Kula kenyih pinara. Niku kula tukang mitnah pinara. Niku kula tukang maido pinara. Kae lek rewang ngentitan pinara. Sampean yakini kalau dia itu datang dengan membawa paha. Lek pengen sugih duit jadi dokter jasmani, lek pengen sugih ganjaran jadilah dokter ruhani. Prinsipnya sama, harus aku ya sabar, ora dikai berkat engko mulai sabar. Wis tong ora usah kok gawani, sabar. Paling lek kok undang neh ora nyang. Mon terakhir. Kanjeng Nabi dawuh, sampeyan beto wangsul. Dieling-eling. La yadkhulul jannata man la ya'manu jaruhu bawaikahu. Ora mlebu swarga wong sing uripe ganggu tanggane. Wis ta wong ki lek urip ning donya wis tangga gregetne iki duwe. Lah dawuh Kanjeng Nabi, wong ki lek uripe ganggu tangga ora mlebu swarga. Taman duwe tangga yo ganggu jam 12 bengi usume wong turu dhek teko. Adik montore kenal potelo dibleyeri. Tang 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 tang. Sampai ini sari gregep. Lah dulu iso kesirep dhek teko neh. Kang ganggu nang sampean. Jam 12 awan usume wong turu. Lho kok dhek iki muter tip, lho kok salon iki didepne ngene sampean, Pak. Dek lagune panggah kuwi pokoke joget, tun mbokmu, dek mbokmu ki tun tenan. Kuwi tanggamu kuwi sing ganggu sampean dawuh Kanjeng Nabi ra mlebu swarga. Sahabat matur, lah sing mlebu swarga sinten Kanjeng Nabi? Sing diganggu pokok sabar. Lu ternyata duwe tangga gregetne kuwi lho kena gawe sangu nang swarga. Yo. Nek dirasani aja bales ngrasani nggih. Kuwi jenenge pok-pokan. Mbak, sampe dirasani jadi saiki malih kemayu. Halah, dek ya kemayu kuwi jenenge pok-pokan. Iso dirasani malah rugi, Mbak. Sampe dirasani jadi malih kemayu. Halah, dek ya kemayu malah kaya wong gatelan ngono. Kuwi sampean rugi mergo nambahi ga. Wes ayo sitoke dibeto kundur, ayo sing terutama serawung karo tangga dulur sing sabar, karena di balik kesabaran ada tiket untuk masuk nyapa to jam-jamku dhewe kok
Kula wis sak jam setengah lemah, Masya Allah. Mulai jam setengah 10 sampai setengah 11, saiki wis jam 11. Ki urung tak terangne lomane. Oh, Kanjeng Nabi ki loman. Piye? Wis bengi iki. Kayak apik ki lomane, apik lomane timbang sabare, tapi wis bengi kok. Kayak apik iki, tapi kok ya wis bengi. Piye diterusne? Wis bengi iki apik. Apik lomane timbang sabare, tapi wis bengi kok. Apa ngene ae, ngene kesepakatan sok tahun ngarep ngundang neh ngene ya. Elek sing muji, mahok kan semono. Mahok Pak Eko. Ora ngene gak kok undang neh. Pun mugi-mugi barokah mauludan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani. Ditebihaken saking pandemi. Menawi wonten ingkang sakit barokah pengaosan enggal saras. Sedaya kagungan rezeki jembar halal. Rezeki kathah ugi barokah. Kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal saged tindak Mekah Madinah. Sowan wonten makomipun Rasulillah. Muga-muga sedaya lamun seda pinaringan husnul khatimah bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pesan kula sakderenge donga ampun kondur yin. Biasakan hadir di pengajian ngenteni didongani, mula diarani doa penutup. Aku iki lek ora ditutup engko ku ngilmu niki lek pengen barokah kudu ditaleni ditutup karo doa. Mulai awal hingga akhir menawi wonten atur kirang aku pangapunten. Tasik kemutan Bu nggih. Kentang kuwi mau lho. Ingkung sambel gorenge diling-iling. Aja ngapunten ingkang kathah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.